Newon akrami tutu banda tutu rupa among ati tembang mriku nggih kula kintunaken dumateng sedaya prangkating desa, wabil khusus Bapak Kepala Desa. Iya. Bapak Kepala Desa Ngaban, mugi sageta ndadosaken karenan ing penggalih lan dados jampi saya tangga kesel. Iya ya, Mas. Malah dipun lajengaken, Mas. luput pisan kena pisan yen gampang luwe gampang Lajeng yen angel ka langkung telas ki, Mas. tan kana ti numbas arta Uga tetembangan iki tak aturake, iya, sing memonitor lumantar channel YouTube Astra Bata Media sing wis kancane awake dhewe lek-lekan pada malam hari ini sing mirsani Kang Sarto midhangetake lumantar channel YouTube. Iya. Wabil khusus kanca-kanca penggemar ya kuwi kanca-kanca FMA fan militan Astra Bata yang memonitor di mana saja wilujeng mriksani wilujeng midhangetaken. Oh mangkono ya, Mak. Ditibake. Ayo Mbak Ririn buka celuk kalih berdiri pelan-pelan Mbak Yu. Ngono ya, Pak. Maka jeneng kula dadekke, maka Mbak.
Rin. Injih. Panjenengan menika putri daerah asal Tulungagung asli nggih, Mbak? Asli Mak Cangi. Waduh, Tulungagunge pundi lho? Gondang. Gundang menika nek kula nate dolan teng Tulungagung. Nggih. Gundang niku kecamatan nggih. Iki kecamatan. Gundang niku nek kalih hujan tepi mboten? Mbok ra ditebe sing celak niku Gunung Bolo. Oh. Nggih. Gunung Bolo niku malah cedhak kali Gundang niku nggih. Iya celak. Niku Gunung Bolo niku nama kecamatan apa nama desa? Gunung Bolo. Nggih nama gunung. Oh, jeneng gunung lho. Nggih. Gununge jenenge Gunung Bolo. Gunung Bolo. Oh. Desa niku desa. Tempat wisata napa-napa niku? Tempat wisata nggih. Oh, nggih. Jenengan menate mriko dereng? Dereng, Gunung Bolo. Nek teng Tulungagung kula jak mriko nggih. Kan Gunung Bolo niku. Nggih. Oh, nek jare kanca kula sing omahe Tulungagung Gunung Bolo niku anu, tempat wisata pakan manuk terus. Nggih leres. Oh, Wejing jenengan mriko. Maksudnya itu bakul kroto. Nggih. Oh. Gunung Bolo ya. Cara kene ndi ya? Pundi mriki enten? Ya, lanjut sik, Pak. Ya. Telaske Mbak Yu. Heeh.
ngaturake panuwun Mbak Ririn. Iya, sampun ngaturaken minangka salam pambuka ana ing season limbukan. Lah iya, Nun inggih menika langgam jenang gula. Iya, iki uga pengumuman pisan. Iya, kanggo para sutresna budaya wabil khusus pecinta wayang kulit. Iya, awake dhewe jadwale wayangan akeh sing padha nakonake no. Oh ngono. Sisan gawe iki mumpung pas wayangan diumumake pisan timbang oke sing padha takon. Oh ngono ya, Mak. Ya. Ana ing sasi Agustus bulan kemerdekaan Negara Kesatuan Republik Indonesia, ya. Bubar saka ana ing laladan Nglaban iki, ya. Sisane jadwal kanca-kanca sanggar seni Astabrata isih ana 7 titik nanging sing ana laladan Nganjuk kuwi 3 titik no. Oh 3 titik. 3 titik kuwi tanggal pira karo ning ndi wae, Mak? Yen ora kleru tanggal 24. Oh, tanggal 24. Tanggal 24 kuwi awake dhewe sak kanca-kanca sanggar seni Astabrata ya kuwi pentas ana ing laladan Sengkut Brebek. Oh, dusune apa to kok lali aku jenenge. Cengkong. Ayo. Kuwi ning Sengkut tanggal 24. Ayo. Disusul meneh iki sing tak umumne sing wilayah Nganjuk wae no. Oh ngono. Ya kuwi tanggal 28. Tanggal 28. Tanggal 28 ya ana Nganjuk ning ana Wilangan. Oh ning Wilangan. Ana ing Syekh Suluki. Ya kuwi langganan wit biyen. Ya. Terus terakhir ana ing sasi Agustus ya kuwi ana ing tanggal 30 ana ing Dusun Putren. Mangkono ya, Mak. Alhamdulillah wa syukurillah. Sithik-sithik disyukuri no. Ya ngestokake dawuh. Sing penting awake dhewe niate mung golek seduluran ngraketake tali silaturahmi kang sarta atur panglipur caos hiburan kanggo para warga masyarakat wabil khusus pecinta wayang kulit ana ing laladan Kadipaten Nganjuk. Oh ya Mak ya ngestokake dawuh. Mula ya kanggo sharing adiku sing mau mucuki sadurunge awake dhewe pentas. Lah ya ya pokoknya semangat terus, aku ora iso nuturi apa-apa mergo aku yang ngrumangsani isih dalang ajar. Oh ngono ya, Mak. Ya. Iya Mak ya ngestokake dawuh. Sebagai generasi penerus dalang ana ing laladan asli desa Nglaban. Lah ya. So nek wis wayahe kuliah, becike ya kuliah ning isi Surakarta jurusane pedalangan. Lah ya. Dadi ben ngerti wayangan sing becik iki kepiye, wayangan sing apik kepiye. Lah ya. Aja meguru yang aku. Ya. Wah aku wis ndak patut belas diguroni. Lah ya. Iya aku ora iso mulang no. Lah ya. Ya dasare awake dhewe ya ngrumangsani isih ajar. Lah ya. Mula akeh dalang-dalang tukulan anyar, dalang-dalang cilik sing teko belajar sareng Mas Akbar saged boten mesti tak arahke sanggar-sanggar liya sing pancen kursus utawa privat dibabakan ya kuwi pedalangan utawa karawitan. Lah iya Mak ya ngestokake dawuh. Dadi sangune dalang kuwi akeh. Oh, sangune dalang. Maksude dudu sangu perkara brana picis, dudu sangu perkara dhuwit, nanging bekal. Ya, sing dipelajari kuwi akeh. Ya, utamane suluk iki kepiye, catur antawacana wayang kuwi kepiye, dodokan ngeprak piye, urung perkara sinau karawitan. Lah iya Mak. Nek kabeh sithik-sithik kuwi ora ketang sithik-sithik wis menguasai, kuwi mengko terus kepengin dadi dalang ketrima utawa laris. Oh, lah iki sing angel iki larise iki no. Mergo laris kuwi urusane karo Gusti Allah. Oh, ngono ya, Mak. Akeh sing apik suluke sing hebat sabetane akeh, tapi ora laris ki ya akeh. Oh, mergo urusan laris, urusan payu kuwi gandenge karo pulung saka Gusti Allah. Oh, mula dalang kuwi sakliyane sinau dalang ya kudu kuat tirakate, kudu kuat prihatine, riadoh aja keri. Oh ya, ngabekti miring Rama Ibu dadi sangune akeh. Nek wis laris, nek wis payu kuwi engko jek
enek neh sangune. Oh bekale. Heeh, nek wis payu, nek wis diparingi laris ketrima ning masyarakat, akeh sing nyenengi. Lah wi piye carane anggone ngreksa karo kesehatane awak. Lah ya, luwaris terus kadang kala lepya lali ngremehke babagan kesehatan. Ragane iki kuat apa ora dijak terusan. Lah ya, iya ya Mak. Dadi yo iki yo sharing aku ora nuturi ning yo iki mau sing tak aturke mung dadi lidah penyambung saka dawuh pangandikane para senior dalang. Ya Mak ya. Iki mau Mbak Ririn sing saka Tulungagung wis ngaturke langgam jenang gula. Lah ya dibacutke ya arep ngaturke Mbak Deni Denko. Ya, ki sing wis sawetara wanci, sawetara wektu ora ketemu no. Ya ditanjake. Ya, Maka Mbak Deni Denko kula aturi jumeneng wonten ing pepanggungan sepote sing gumyak co. Maka ya. Hey. Wilujeng dalu Mbak Denko. Nggih, selamat malam. Wah iya. Sinden suarane kaya trompet sangkakala ya iki no. Iso marem ngono to. Marem no. Oh, sampeyan iki wit cilik, biyen opo ya suarane wis ngene iki to, Mbak? Ya ngene iki, Mas. Bayi lagi lahir ya suarane wis ngene. Ya langsung bengok lho. Oh. Dadi bayi sampean lagi lahir ngono wis bengok, Zan. Wow, ngono langsungan. Apa ya enek bayi lagi lahir kok wis wow. Loh, lah ya to Mas, nek nangis bayi kayak piye nek nangis? Oh ya ngono kuwi sampean yo nangis ya. Wah. Nek bayi kayak umumnya lah owek ngono. Owek. Nek aku ya wow. Lebih dane ora kaget ngono kuwi. Rumangsane. Mbak Denko. Nggih. Sowan ana nglaban. Nglaban. Wah, nglaban. Wis tau sowan rene apa urung tanggapan ning kene campur sari utawa elektron ning kene wis tau urung? Kita wis tau Mas aku. Oh, wis tau ya ning. Wis tau. Ning sawah-sawah ngono kae lho Mas. Ndi? Ning sawah-sawah ngono kae lho. Mosok tanggapan ning sawah-sawah iki. Macul. Lah, sao macul Loh, macul ki ya pakaryan ya penggawean, Mas. Ya ning ora klebu tanggapan. Ora klebu tanggapan. Mosok macul ya kebayaan ngene Loh, ya. zaman saiki sampean gak ero Mas ning sawah-sawah kuwi do penyanyi-penyanyi ning sawah kok Mas, turut sawah penyanyi-penyanyi. Oh. Sampean po gak ero. Penyanyi-penyanyi iki? Duh, turut sawah, Mas. Ya nyanyi, ya nembang. Loh, ya ora patek. Wis ora patek piye. Gak patek nyanyi maksude. Iki yo penontonnya luar biasa pada Ye. malam hari ini. Disapa atau disapa? Nggih. Selamat malam. Oh, ya wakeh tenan Mas sing nonton Mas. Oke. Oh, madhep rene kabeh. Iya. Enak sitok Mas madhep rono. Di. Nduk ke lho wong nguyuh. Masane suarane penontonnya belum patek kompak. Gung Mergo patek sampean kompak. gung patek banter, gung patek totalitas nek menyapa. Heeh. Lah yo jajal pisan. Tetep tangan ya Mas ya aku ya. Heeh. Disam selamat malam. Jajal sing totalitas ben masyarakate kompak nek jawab. Heeh. Selamat malam. Wis banter urung menurutmu? Urung patek. Urung patek. Heeh, ganti aja malam. Heeh. Halo. Hai. Ayo ngantuk Mas Radoan. Yo kademen kena angin mergo Oh, nang kanginan. sawah. Aku ya ngono Mas nek kanginan Mas. Nek kanginan ngopo? Heeh, mingkup. Sing denok mingkup iku enak itu aku. Lah wong saking Agustusan ya luar biasa Mas. Agustusan. Luar biasa tanggapane yoga-yoga tekan ngendi-ngendi tanggapan kabeh gak leren. Gak leren kabeh. Awan leren. bengi esuk sore kabeh tanggapan. Heeh, tanggapan terus. Wis ora sempet dolan omah, ora sempet ning Gak omah sempet. leren ora sempet. Ora sempet. Los tanggapan. Los tanggapan. Oh, ning Sampai raine kaya anduk kabeh.
Ya ngono kuwi mumpung Agustus sih mumpung ana rejeki ya ditampa. Ditampa. Sasi Agustus ki identik dengan karnaval, dua lomba-lomba. Lomba-lomba. Ayo, lombae ning nggonmu apa ya nek, Mbak? Ya ana ta, Mas? Lomba-lomba Agustusan ngono kan. Ya mesine ana akeh. Panjat pinang. Panjat pinang. Ngono sampean yo nganu lho, Mbak, melok lomba sekali-kali. Aku kon melok lomba apa? Yo panjat pinang kuwi. Panjat pinang. Dadi ngetokne nek sinden berbobot. Ngono to. Terus aku panjat pinang ngono. Engko mbok enek ngono. Engko mbok sogrok. Apa enek lomba sogrok iki Mas aku. Lah iya, lah dikira buah apa ngono di gotek. Ngawur. Luar biasa ya Mas ya. Luar biasa. Suaraku banter ya ora mergo apik suarane mergo banter ora. Lah perkarane mergo sing nyetel. Oh, sing nyetel son. Heeh. Sing nyetel son napa kok? Sing nyetel son Deni. Oh, duwe masalah apa karo son? Wah, pendek ben seneng karo aku, Mas. Operator son Astabrata sing jenenge Deni Arma. Diomongi Deni Arwana. Arma. Warna tak kira Arwana. Arwana. Kuwi biyen tau seneng karo sampean? Lho domongi Mas. Tergila-gila. Gendengi sampean. Tergila-gila mbek aku. Sampai gendeng sampai saiki Mas sih. Iya, gendeng ate saiki percaya aku. Yo ngeceti sampean, godaki sampean ngono kuwi. Oh, aku din diawak-awak. Maksudnya WA-ne Deni. WA-ne Deni di WA ning nggonku. Oh iya. Aja dilebokno gak apik. Ora apik. Rumangsaku kok horor. Doa terbaik apa, Mbak Yu, wong ayu? Nggih. Desa Nglaban. Wes nak doa wis ora kurang-kurang Mas. Rasah dongakne wis luar biasa warga Nglaban kene iki. Ya apike donga. Oh, nyatane iso nanggap wayang kaya ngene iki Mas. Nek gak wong mampu apa ya iso? Ora iso ya. Ora iso. Mesine wis warga desa kene wis mampu turah-turah rezekine wis turah blawah. Nah, iki peresmian koperasi. Heeh. Koperasi apa? Desa Merah Putih. Merah Putih. Nggonmu wis dibangun purung koperasi ngene iki. Nggon aku dibangun ning andel kali, Mas. Koperasine. Heeh. Oh, lah nek arep tuku piye lho mosok nyebrangi kali. Kira-kira sing tuku ya iwak duyung. Ya ora apa-apa, aku ya program pusat teko pemerintah. Heeh. Sampeyan ngene selain nyinden ya dadi anu sing ngurus koperasi Desa Merah Putih. Sing ngurus koperasi. Heeh, Aku dadi kasire. dadi kasir. Kasire koperasi Desa Merah Putih. Heeh. Ngedoli apa ngono. Aku apa-apa tak dol lah, Mas. Contone Ya lemari, ya kusen, kadang bantal, guling, kasur tak dol kabeh, Mas, nggon aku. sik to, wijane koperasi apa kere. Ya tunggale kere. Iso ngedoli apa-apa didoli lho. Ini ada permintaan. Nggih, permintaan. Sampean milih ya. Apa? Ada permintaan, yaitu satu ini tadi dari saya tak waca ya alon-alon ya Mbak ya. Heeh, banter ya oleh Mas. Oh iya, monitor Mas Dalang Paris Sugiono Surabaya. Waduh, duh, sapa wi? Ya penggemar wayang kanca-kancane nganti apal jenenge sing cacet WA-ne apa. Diapalno. Sugeng dalu Mas Akbar selalu monitor dari Temanggung. Ayo Temanggung iki jenenge sapa? Semoga pagelaran malam ini sukses menawi angsal badhe request sakit rindu. Salam buat FMA dan penggemar wayang saking Jabrik Wahyu. Waduh. Apal iki kanca-kanca apal. Anaknya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki kudu dilihat dari bahasane. Wilujeng dalu den bagus akbar salam. Nah, mugi antuk ridho saking Allah Ta'ala. Menawi diparingi nyuwun lagu ninggal katresnan. Kang Sarto yen ing Tawang kagem sedaya pamirsa anenggani lumantar Astabrata Media saking Karangsemi Gondang. Derek memantau Bopo Lasiman. Wah, apa loh? Apal kabeh. Apal kabeh. Ben wayangan Pokoknya aja to omahe rung tak sebut lho, lagi tata bahasane ngene tok wis apal. Wis apal. Mergo karek ngopi tok ganti lagune opo. Ngene gue arek di kopi tok. Kok ora kreatif. Iya ning Tawang yo pengayu. Nggih, siap. Dibawani sik oke? Oke. Aja. Dadi eman-eman jarang ketemu lah aku karo Mbak Den. Kok nek ora bawa ya nyicipi suarane eman-eman. Eman-eman. Sampeyan ki suarane banyak diidolakan kanca-kanca Astabrata. Apa iya Mas? Sing bundang niku nek mboten suarane Mbak Deni Alah. mboten. Nyatane petok aku gumoh.
Ini saking salute kok. Bawani sik Mbak Yu. Oke. Yo. Suarane. Bawane gawane ya Mas ya. Gawane. Gawane. Apa pun ora gawane ya. Saiki ya Mas. Sesuk ya wis usung-usung debak ngono kaya. Oh iya. Saiki wong pentas saiki. Setelah upacara sesuk. Tanggal 17 upacara. Oh 17. Aku golek sing 16 Mas. Bintang dhisik ngono lho karepku. Mosok kemerdekaannya ya dadak nganggo Muhammadiyah NU. Yo. Terus nembang kuwi ben menghayati ngono anu ya Mbak ya. Umpama wong bagus aku ngenteni ngono ya karo bayangne bagusé wong lanang ya Mbak. Ya gak Mas. Lho. Lah piye to? Ya jare ben menghayati. Wong bagus ki nek bayangne dibayangke malah ngribeti Mas. Ya kudune ben nembang dari hati ben ekspresinya itu totalitas wong bagus aku ngenteni bayangne wong bagus. Dan nek bayangke terus dadi teng-teng iki Mas. Ya ora kok. Ya jar Maksudnya umpama wong bagus aku ngenteni ngono ya jar kanca-kanca astabrata sakmene kae sing paling bagus menurute Mbak sing paling bagus cemplon. Sing nyimping natane wayang ning guriku. Heeh Mas. Kuwi menurut sampean paling bagus Paling ganteng dhewe bagus kuwi ya? sih, heeh. Soalnya wong pikirannya modelnya kosong kan Mas. Kayak ganti utek ngono. Jawe kepanjenengan kapor joto. Doang satu kok. Iya bener ta Mas sih. Niku saking makrifat kok punan. Lah iya. Wong anggere wis mungkur ngono kuwi Mas ya. Mungkur kasih dan jati. Dipeseni Yo. dipeseni wayang sampai bongko sing peseni gak dadi-dadi Mas. Sopo? Yes, Sopo sing pesen pokoknya wayang? ana dipeseni wayang sampai bongko sing peseni ra dadi-dadi. Ra dadi-dadi. Ra dadi-dadi. Yo saking akehe sing antri kuwi. Saking mungkur kuwi mau teke renek. Asaku kok iya multi talent nyimping iso. Loh, iya. Nabuh hebat. Abuh hebiat. Suarane yo jos. Jos. Kon nembang rene Mas, kon nembang rene. Yo joget gua. Heeh. Gak kon nembang Mas. Joget. Gak kon nembang karo aku ngene. Jare suarane hebiat, aku kok pengen roh. Anu jare gamelane sing bar dilarasi malah ra cocok karo dhek. Gak cocok ambek atine Dek. Ya. Ya. Sindene nek disegani ngene iki Mas. Lho, kok iso sinden disegani ya? Aku nembang segone metu. Wah. Niku meratandani jenengan iku sinden sing ngrejekeni. Disegani. Kula kalih, Pak. Bejo. Oh, ya ora pekewo blas lho muni ngono. Ben gak keri kok gunaku. Iya. Kula kalih, Pak. Iya. Matur no karo Pak Panitia, Pak. Kula sekule kalih. Pak kula sekolah kalih. Ndoke kalih. Lah. Tekan doke loro. Engko nek sitok sangklir. Daran kuwi lho maksudnya. Lah iya. Terus Sentakan war tani
langgame anu lho ya. Cemplon berdiri di sini ngadeg anu ya. Joget ya. Heeh, Gonggomino. Aku tak sangoni plon. Ya. Sangoni apa, Mas? Itu sangoni duit to. Terus Kang Mas ingsun prasapa ya. Sinak senan Hmm? bumi langit Telaske, Mbak. tangis sing tias nganteni padang ram Nah, sini Mas Semplon sini kene. Masih di panggung toh? Disik urung kalih toh? Dereng. Oh iya kene. Mosok njaluk spot ngono aja. Ah. Nah. Ini jogetnya hebat, Mbak. Guru tari meneh. Guru tari ini. Nggih, guru tari. Kayak Janaka kayak Mas ya guru tari. Loh, malah aku jadi sangoni kowe arep tak sangoni kok malah sangoni aku. Ngece. Lho, kok lungguh lho rono. Kowe polempoh. Mangsaku kok Wah, nganggo sampur ya Allah. guru tari. Guru tari. Lah kok enek buntute iki apa ta, Plon? Wah, iki buntut iki. Ah. Oh, gawe Gonggomino terus yang kedua didangdutke ya. Sih. Nah, yo. Nanti Loh, sampure gak dingene mbok ngene ta arep. di ngono enggak. Lah, wis kaya Kedi Prihatnolo. Iya. Yo, dadekke. Yo. Yen ning tangan nalita wong bagus aku ngenteni tekamu
menurutmu tarine piye, Mbak? Bosok. Kok iso bosok wong apike kaya ngono no. Wiraga wirama wirasa itungane ya pas no. Masuk. Aku terai serik nek karo cemplon ki terai serik aku terai. Tapi kan imut to deloken wajah. Lho, amit-amit raine. Wajah iso simetris. Sim. Dek dhewe kudu ngrawiki raine dhewe. Kok sing kedua didangdutne Mas Plon. Nggih. Disesuaikan jogete nek dangdut iki piye? Nek dangdut bokonge ya kudu Joget. joget. Mergo dangdut. Nah ya. Kudu ngene-ngene bokonge. Ya. Jajal sik. Oh kok aja. Ya, Oke. Oke, Plon. Oke, Plon. Oke, Mas Plon. Ngelapan bergoyang. Selamat peresmian operasi Desa Merah Putih, Desa Gabar. Ayo rukun, teman-teman PHP peringatan Hari Besar Nasional ke-81 Negara Kesatuan Republik Indonesia. Oh. Aja salah. Totalitas. Oke. Bokongnya Plon. Lah, oke. Plon, wong iramane meriah kaya ngene kok jogetmu kaya wong-wongan sawah iki lho. Ngene. Bokonge diobahne no. Bokonge obah ngono lho, iso apa ora bokongmu obah. Bokonge diobahne ya. Bokonge linu jarene. Oh lino. Bokong kok linu. Kan nek sambat kadang-kadang ora masuk akal kok, Mbak. Gak masuk akal ora nek akale kok, Mas. Bokongku mumet, Mas. Bokong kok mumet itu kaya. Ayo entekke Plon. Ayo karo Mbak Denku. Ya. Oke. Terima kasih Dudu. Terima kasih. Ya, Mas Plon makasih. Tak sangoni ning isore ya nek nyangoni. Ya, wis duduk dulu Mas Plon. Nah ya. Ki ana nawala ana. Oh, ana Kintaka surat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mas Akbar niki saking Pak Masiman. Ya, Boto apa iki ya? Boto. Juru ladi wayang kulit dalu niki kula nyuwun gending. Ya. Jambu alas kula kintunaken sedaya masyarakat dusun Boto. Semoga selamat dan sukses. Amin matur suwun Mas. Oh ya, panyunane jambu alas ya dipinangkani alon-alon wong ya jernyatane permintaane akeh. Ya.
ana sing sinden iki sinden kecil sing nyusul awake dhewe ben belajar ayo Mbak Sekar Kirana tak gandengke langsung karo sinden Astabrata ben mendampingi siapakah dia tak gandengke karo Sri Pesek ya Sri dikancani ya adiknya ya yo sepote bareng berdua berdiri yo yo hey oke Sudah tahu itu Mbak siapa? Mbak Sri. Siapa nama lengkapnya? Sok sekali. Sri Wahyuni. Ini ambil kayak ini saya. Gitu. Tapi aku kok orang anu ya, aku menengan kok, Mas. Soalnya wedi karo Mas Dewi. Saya ini mau rawat di mungkin. Saya ya, Pak Sekar Kirana tadi berangkat sama siapa? Sama Bapak, sama Ibu, sama Mas, sama rombongan. Nek Sri udah harus apa sih? Sama adik saja. Berdua saja. Dua saja. Bimong. Tak mau bilang ini, tak tidak. Ya, dalam bidok darah. Ya, jadi aku bisa lihat bisa ngomong. Sering kayak patu ya celok kakak. Wih, kakak. Iya, Dek. Bawa mana? Bawanya Asmara. Bener. Aku iso, Wi. Guru Oh, guru.